Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, teman-teman. War war. Ini lah, kok panas gue. Parpono besi panasan. Ini gue perek tas. Panas kok sih ora apa-apa sih. Gue ngarep tas. Selamat sore, teman-teman ya. Jumpa lagi dengan saya Mbah Wongso dan juga Oh, ya salam. Ya salam, ya salam. Aduh, aduh. Oke, teman-teman ya. Jadi pada kesempatan sore hari ini seperti biasa kedatangan saya ke sini ya tentunya teman-teman sudah tahu. Namun selain itu sebenarnya ada tujuan lain yang ingin saya tahu dari Bawor, teman-teman. Jadi mungkin kan teman-teman kemarin sudah melihat videonya ya. Kemarin kan saya ke Pekalongan bersama Mas Dobleh dan saya pulang. Terus kemarin pas hari Jumat atau apa itu juga si Adul mendapatkan masalah dan alhamdulillah sekarang sudah sembuh. Nah, berkat Mustika Tanjung, teman-teman ya. Nah, di situ saya penasaran sekali dengan Mustika Tanjung yang kita dapatkan di Pekalongan. Maka dari itu saya ingin mencari tahu sebenarnya Mustika Tanjung ini apa, dan saya ingin menanyakan kepada Bawor, teman-teman. Karena mungkin kalau Bawor yang mengatakan itu saya mungkin kepercayaan saya itu lebih besar daripada sosok yang di sana yang mengatakan. Jadi seperti itu ya, teman-teman. Ini mungkin langsung saja ya saya akan tunjukkan Mustika Tanjung ini kepada Bawor. Bawor, nyong kan tak ceritanya di sini ya. Durung weruh barangnya. Kan ning wingi nyong maring Pekalongan. Ya kan kau ngerti lah. Nyong kan wingi cerita nyong duwe kaya kae Mustika Tanjung. Nah, ternyata Wor, si Adul bali sekang Pekalongan ki si Adul lara, Wor. Larane apa gur jelas. Nah, intinya singkat cerita Adul bisa ditambani karo Mustika Tanjung, Wor. Nah, nyong dadine penasaran, Wor. Dan apa seketika maning, Wor. Ketika ditambani sing nambani si sing nambani si sosok Patihnya Tanjung. Mungkin kue sing pengaruh jadi lebih cepat ya, Wor. Nah, ki aku pengen takon maring kok. Sebenarnya mustika kiye kegunaannya apa bae, Wor? Kok ngerti apa ora? Ki kan nyong ora cerita karo ko ya, manfaatnya apa bae walaupun nyong wis ngerti, Wor. Tapi nyong pengen ngerti sekang ko, Wor. Engko kita buka disit. Yeah. Nih. Ada yang kabehan kok, Om. Hah? Yang kabehan. Padha bae. Kabehan. Ini nggak telu. Wor. Ini apik banget ya, Om. Apik banget. Ya nyong kan urung takon, Wor. Kok ngapa langsung ngecek? Ya kok ngapa langsung ngecek kan nyong urung takon. Urung takon detail. Ya wis ora apa-apa. Iki kayak Wor, nyong pengen takon. Kok kan iki ngecek ya? Apik berarti. Apik. Nah, Wor. Kira-kira sebenarnya kegunaannya Mustika Tanjung kuwi apa, Wor? Angger kok sing ngomong nyong lebih percaya, Wor. Tapi anggar jangan nyentak ya, Om. Nyong anu rasa kaya. Heeh. Ki bisa nggo raja-raja, Om. Bisa nggo raja-raja. Ya kan sih kuwi ora zamannya raja, Wor. Iya sih. Tapi kan seperti ini aku raja-raja iku yang nih. Oh. Terus ini teman-teman kan mungkin sudah tahu ya, tapi saya biarin dulu Bawor cerita, nanti baru saya jelaskan. Terus apa maning, Wor? Selain go kayak kuwe nggo raja-raja. Nggo kayak entah nek ki ya misalnya ya. Heeh. Misalnya kan Om kayak kecokot ula. Ya aja le, amit-amit le. Masa Ya, nyong kecokot ula? Siapa? Ya wong liya le, aja nyong. Ya, misalkan ada wong. Heeh. Cokot ula. Iya. Nah, kuwe engko nek kuwe bisa ditambani kan kiye, Om. Maksudnya tapi ula tok. Ora bisa Kang anu apa jenenge sing negatif-negatif. Racun maksudnya. Lah ya, bisa ngilangna racune misalnya. Oh. Berarti bisa ngobati atau ngilangna racun-racun sing ning jero awak. Racun-racun penyakit juga racun-racun negatif sekang goib. Oh, berarti intinya nggo bersihin awak kayak kuwe lah ya. Kayak mungkin contoh nek bahasa racun-racun dalam tubuh, Wor. Kalau di bahasa kami, Wor, biasanya kayak gitu, Wor, maksudnya. Kayak mungkin ya, Wor. Nek salah yang ngampurane. Misalnya kok Bawor ke, wong liya aja Bawor lah. Misalnya wong liya kok lara suwe ora mari-mari, wis ditambani. Lah, terus mungkin ning awake kuwi ana racun-racun negatif sing ora keton. Nah, kuwe mungkin sing dimaksud kuwe ya nggo bersihna racun-racun sing kaya kuwe ya. Iya. Berarti bisa nggo raja-raja iki, Wor. Iya. Tapi wong siki sorane raja ya kepriye, Wor, carane, Wor? Ya, kok dereng bae nek engko ki lagi kon bisa anu dewek. Oh. Lah, terus piye, Wor? Hah? Mama. Memang nyong sih wis ngerti jane, Wor. Nek jere sosok Patih Nyi Dewi Tanjung ke, Wor. Karo sosok sing ning dalan kuwe waktu nyong balik. Kuwe jere kegunaane, Wor. Bisa ganu kuwe pernah dienggo raja-raja, Wor. Kuwe sing dicekel kok sing wis alus, Wor. Sing loro. Iya, kuwe jere bekas dienggo raja ganu. Cuman rajane karena mati akhirnya kan kuwe balik maring Nyi Tanjung. Terus apa namanya? Wingi juga, Wor, nggo ngobati adul. Ternyata adul juga ning awake kuwe ana racun negatif. Mulane bisa langsung mari. Tapi langsung mari karena sing nambani kuwe patih langsung, Wor. Mungkin nek nyong sing nambani ya ora langsung mari. Mungkin bisa sedina rong dina bahkan mungkin seminggu. Nah. Berarti kegunaannya kayak kuwe, Wor. Lah ngerko sing ngomongan sih nyong percaya, Wor. Lah kok kita benahi. Sebenarnya ana mandan akeh sih, Wor. Sing urung dipotongi ana sing wis dadi sih anu pira ora. Cuman sing wis dadi sing siji lagi ning si Adul. Ya kan Adul nembe mari mbok kenang apa-apa maning dadi dicekeli dhisit. Lah nek Mustika Pardana sih ora kok esi mau kasih benahi. Bilang Wor siji, Wor. Jajal tak jejerna karo ki, Wor. Iya karo bilang. Ini ya teman-teman ya. Kalau ini kan Mustika Pardan. Nah kalau ini kan Mustika Tanjung ini teman-teman ya. Ini sama-sama positif, sama-sama baik ya. Nggak mungkin bertarung, teman-teman. War. Kalau disit. Kalau kau disit. Karo sisan. Berarti kan manfaatnya hampir sama, tapi jelas ada perbedaan iki ya, War, ya. Iya. Lah, priwe, War? Seumpamane kuwe kan watu. Berarti kan bisa digawe cincin, War. Iya. Seumpamane wong siji nganggo cincin loro, tang misalnya ki jentik kiye misalnya nganggo cincin Pardan. Lah, jentik kiye misalnya nganggo Mustika Tanjung. Kuwe aman apa ora, War? Aman. Kan apik kabeh. Oh. Kira-kira pengaruhnya lebih apik apa kepriwe, War? Beda, tapi ya apik siap emban. Maksudnya nek nganggo loro langsung, kuwe kira-kira malah lebih apik apa kepriwe? Iya, lebih apik. Apik banget malah. Iya. Ya wis nek, War, ya wis takon iki, War. Kita kuadai. Kenal disit. Nanti miki, War, pasti ke, War. Oh enggak. Hah? Terus iki ilang, War, mabur. Mami ki engko ngomong, Om. Hah? Ngomong. Iya. Mabur maring ngendi malah, War? Beli rasa iki. Kita urung sempet ngene, War. Karena kita lagi momong. Ya. Momong anak nyong. Iya. Jadi sibuk ning omah. Karo Mbak Sinta. Kok kangen ora, War, karo Mbak Cindy, War? Kangen. Pengen ketemu apa ora? Pengen. Suwe dan baline, War. Tapi jenenge Mbak Sinta bali. Tapi jenenge sesuwe. Aman kok, War, ngene, War? Aman. Selama iki ora apa-apa. Aman. Langkah sing aneh-aneh. Aman. Om Caplang sokan ngene, Mbok. Sokan? Sering. Sering. Angger sering ngene berarti lagi ora sibuk, War. Angger jarang ngene berarti lagi sibuk. Kan kadang-kadang ning omahe bojone, War. Kaget, Om. Kaget. Iya. War. Nyong, nyap nyong esi penasaran, War. Aring yang pengen nyeluk. Iya, War. Patih Wiryanyamo, War. Yang penasaran. Kok mau kok takon ya, War? Takonnya kayak miki ge. Pas nyong takon maring kok. Takon masalah mustika kiye ya. Iya, kok takon ya. Takon. Nyong tak nyeluk dewek wae. Patih Wiryanyamo hadir. Hadir. Patih Wiryanyamo hadir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana apa? Nyeluk ini. Iya, nyong pengen takon. Iya loro. Iki ge. Fungsine Iya. lho apa bae. Jajal nyong deleng. Iya. Onone nek nang. Kita wis kena. Iya. Nyong ngerti wong ki kena tinggalane Pardan. Nah, piye? Ning ki siji nyong nembe weruh. Tapi ki nyong ngerti asal usule saka ngendi. Rone. Oh, dhisit. Paham nyong. Ki Mustika Tanjung. Iya. Mustika nggone nek ora salah tah jenenge Kanjeng Dewi Tanjung. Iya. Kiye asale sekang daerah lor. Iya apa ora? Iya. Sekang daerah lor, udu sekang daerah kene iki. Iya. Heeh. Ki oleh sekang endi jere wingi? Kang kuwe ngendi ya mau? Sapa sing oleh? Om Yoga. Om Yoga. Iya. Lah kok takon apa? Takon fungsine. Alah lah, mbok wis ngerti. Ya mau kan nyong ya Om Yoga kan takon kuwe jere maning. Alah. Ngerti? Ya nus kaya kuwe lah, nus dhewe ngerti. Fungsine apa ya kaya kuwe. Om. Sing wis dhewe ngerti ning si Ki Bocah. Ki Bocah tulian wis dhewe ngerti. Iya. Iya, wis ora usah penasaran pengen ngerti sekang sapa-sapa maning. Iya. Enggane wis dhewe ngerti sekang kana. Iya. Jadi fungsinya ya kaya kuwe sing bocah ki wis ngerti. Kaya wis ngerti. Iya. Ya kuwe fungsine. Jane ya akeh ning aku wegah kon ngomong akeh-akeh. Mergane apa? Ora kepenak karo Kanjeng Dewi Tanjung. Iya. Dadi nyong jaga kehormatane Dewi Tanjung. Nyong ora ngomong akeh-akeh. Ning kiye siji paling nyong arep ngomong. Apa? Kiye Mustika Tanjung karo Mustika Pardan. Kiye udu jodoh ning kaya jodoh. Paham apa ora? Paham. Temenan paham. Nah. Dadi Mustika Tanjung karo Mustika Tanjung. Mustika Tanjung karo Mustika Pardan maksudnya nyong. Ki ora jodoh ning kaya jodoh. Oh, berarti ki kudu misalnya kaya ki dadine apa ki jodohe kuwe. Iya. Iya. Dadi udu jodohe tapi wis kaya jodoh. Iya. Maksude ki kaya kiye wor. Kiye wong sing bisa duweni kaya kiye. Lorone kuwe insya Allah angger percaya karo Gusti Allah lewat perantara rong mustika kiye, ya insya Allah uripe dhewe kepenak. Iya. Kok ngomong maring si Yoga. Kiye bocah kon benahi siji nggo dewek. Ya. Ya wis kaya bae. Nyop ngomong akeh-akeh genah kaya gue mikir mbok salah. Ya wis nyontek lunga, domona bae ngaring si Yoga manfaate anu kok wis ngerti gue ya. Ya wis, kiye dicekel nyop lunga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullah. Priwe war. Ini kita takon fungsine Om. Heeh. Nah kok fungsine ya anu apa sih mau nyong ngomong? Ya nyong ngerti, tapi kan maksudnya ini ki jawabannya kepriwe? Maksudnya ki Om jare ki sing paling penting ki Om. Hah? Jare nek wong sing duweni kaya kiye, loronan kiye. Heeh. Sing pelan-pelan Gusti Allah bakal uripe jare kuwe Om. Apa jenenge yo? Yo ngerti. Kepenak. Iya, kepenak. Angger duwe lorone. Iya. Oh, maksudnya harus nyekel lorone gue. Iya. Ini teman-temannya ini kata Patih Hurian Nyamuk. Percayai Gusti Allah ana. Oh, nek percayane tapi karo Gusti Allah lewat kiye. Iya. Oh iya, saya tahu, War, saya tahu. Maksudnya ini kata Patih manfaatnya apa mau ngomongnya? Ngomongnya apa jawabannya Patih ya? Pas ketakon manfaatnya apa? Ora dijawab. Oh, ora jawab. Wis ngerti jare, kok wis ngerti. Oh, maksudnya kok kan ngerti, kok ngapa takon ya, gue. Berarti kata Patih Wiranyamo dia nggak mau memberikan jawaban karena menurut dia kita ini sudah tahu, jadi dia nggak mau ngasih tahu lagi karena Om wis ngerti. Nah, terus yang kedua ini katanya kalau yang memiliki kedua mustika ini hidupnya bakal enak gitu. Bisa kepenak kayak gue wor, gue. Tapi ya kita nggak boleh percaya begitu aja wor. Ya semata-mata dengan lantaran kedua batu ini kok hidup kita jadi enak itu Menurut saya sih ya nggak mungkin kalau tanpa didampingi dengan usaha dan doa, teman-teman, ya. Iya, kalau kita pegang doang terus kita kepenak cepet kaya ya siapa aja pasti mau, Wor. Saya juga mungkin udah di rumah aja. Iya lah. Tapi kan kita tetap harus berusaha, berdoa, Wor. Oke, Wor, gunungmu udah tebangi, Wor. Priwe, Wor? Ngo gundul, Wor, gunungmu, Wor. Udah, Wor, kayak sing ditebang kuwi ning gunung. Kayak ngisor dalan. Iya, anu tanah milik ngene wong. Ya wis ya, Wor, ya. Ya wis ya. Tapi nyong wis arep ning kene iki. Ya udah, mungkin teman-teman, ini obrolan saya dengan Bawor ya tadi, mohon maaf memang sengaja hanya membahas itu ya karena rasa penasaran saya biar bisa terobati. Daripada saya jadi pikiran terus kan mending saya cari tahu, dan alhamdulillah sudah jelas sekarang, udah gamblang. Jadi mungkin cukup sekian ya, teman-teman. Apabila ada salah kata, perilaku ataupun perbuatan dari kami ya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.